balik lagi. Yuk, kita lagi kerja, guys. Bareng Mas Tri, bos. Bos Tri. Orang jauh, guys. Kita bareng Wahana Studio Production, guys. Sama Roemah Moto. Jan, baru antenan bos sing golek job sing cedak, anggota kirim sing ado. Balik masuk angin, guys. Pokoke jan. Wis lah, ngono ae, guys. Video ora berguna iki. Wong bacotan tok isine, guys. Moyo aja nonton yo. Salam anak kos.